Cep-cep kok. Lalu dibel Gunawan jam 12 bengi. Wah, Aku balik kira ta wong loro. Kacung wele cedhak ora ono setengah jam teko omahku. Yo tebus iki jam piro? Jam 12. Tekan ngondekne setengah 1 ya. ini. Wingi ngebel barengan. Oh. Kalau setengah tahun ya, Bos. Ning ndi? Ning omah. Ya ora ana to. Eh? Paling kayak pirang sasi, telung sasi, bareng sasi. Oh, Iya. Rong sasinan ya. sing omahane aku to, Bos. Sing nggonku ta mlebu ning ngono. Iya Semberjo kene to. Heeh. Kira itu kuwi. Setengah tahun jurung ngono. Wong Rozi metu wae agek sewulan kok. Yo 3 wulan kurang 2 wulan luwih ketoke. Yang kota nane butuh apa ngene omah. Ya tak bel. Aku anu lho, Bos. Apa? Jaga omah lho, Bos. Ya nak pas libur awakmu to jaga omah. Aku seminggu. Jaga omah ning ndi? Omahe bos e. Oh. Bos kan balik desa. Omah jaga omah Pak Dwi. Itu aku saben bodo kan aku. Oh. Wis ana 5 tahun. Angger butuh aku jaga. Heeh. Wah, gede ra, Cang. Gede. Lumayan lah. Ini Cang, 1000, Cang. 1000. Lumayan. 1000 eh. Lumayan pokoknya paling cepat 5 dino. Yang suwi seminggu. Tergantung sih. Sing omah kene to numpak kene to. Mau ke hal, mulai tamu. Ya sene Semarang kan dikontrakke. Ya. Cedak kuwi to Bos Doni. Sing Bos Doni kan dikontrakke. Lah terus sing kene sing numpate sing loro sing ndi? Bos ya. Pas mesti tak ombeni congyang iki Mas. Siap, Bos. Manut, Bos. Jaga kacang lho, Cang. Ora. Aku pengen bar mijet iki. Urung pijet karo anu bokongku lalu pijet. Oh iya. Nyongol arane. Mas Arif wis pijet durung? Ya lek mengki kok. Oh, monggo. Lah iki tesik. Bar loading, Mas. Lon. Isih loading, Wan. Nah, arep bengi arep turu ngono kae penak terus turu ngono ya. Serang apa-apa meneh. Iya. Tuh kasur ini Mas. Omamu ya kok ya, Bos. Ya. Wah, omae kah, Cang. Ya nek kendal siji kae.
terus nggak kali wungu. Kan ngerti ini kan perlu loro. Ngerti ini kan pas. Omahe wong-wong kabeh kan. Omah wong-wong kabeh. Pokoknya yang penting kan. Penting tak kutenan pengen manggon kono ya kono ning kene. Ya tuh. Pengen ning Sangu ya turu ning Sangu. Pengen ning Kendal turu Kendal. Pengen ning Kaliwungu ya turu ning Kaliwungu. Mana yang delok jenengan enak kita make putih kita cerah. Ya mangke Kok ke Sanusi lho Pak Dong. Eh? Kok ke Sanusi lho. Apa? becek. Ngecek Mbah anu nggih Mbah sewa takut. Mosok. Dite kok Sanusi ya. Nah, kelet go. Kicenge sapa Mas Arif sini kok ki kacere. Sanusi lah. Kicenge ya Sanusi san. Lah kasan apa? Kok kasan? Kasan kae apa pisan kae apa? Kasan siji pasan nomor, Pak. Pisan apa? Pak, Non? kasane tesih pasan nomor. Wah, ora kae sik utang aku 300 kae. Ora wis sampe tapi. Wah, 300. sik utang 340 kok. Pas dilereni ora cito, ora ngerti sampe nang dilereni. Ora ngerti. Ora ngerti. Ora lah nembus 30 juta we langsung bayar ana. Dhisik. Heeh. Tahu tembus 30 juta. Tahu, patang angka. Nek kene apa tuku? Nek kene ra. Mbok kene cash. Yo cash ra duit dijen. Heeh. Juta. Dia. Terus kan sik iki. Ra ono wong ngerti. Ora sing dikai, Pak. Ra ono. Kentil. Lah wong Ora ngerti. aku dikai